rapatnya asli gini. Oh, ini rapatnya asli gini. Gue sih ribut. Itu ubel-ubel padu. Dek wong Jawa rukun. Itu pilpres biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa. Oh iya ini 01. Oh iya ini 02. Oh iya ini 03. Alah, pemilu pesta demokrasi. Ora sesuk rukun meneh. Jawa ora te angel. Dengerten iki lho. Nah itu terjadi di makam. Nah, setelah itu apa yang dihasilkan? Dongane nang wong saleh sing sampun seda menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Guru ne wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Kok. Bakal kon ngebo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Cirebon, Irawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Lemulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Iku rumus kok. Terkiai niku ya ana batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sakti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti, mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesuren rong dhuwuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sakti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sakti, ora ana wong wani. Nek sing tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana. Wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane. Khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasangin lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Enggak begitu tongkatnya beda ini tangannya saudara Jokowi yang ngono saudara Prabowo saudara Ganjar saudara Mahfud saudara ngono ini saudara Anies yang ngono macam ngono ini nih lah nek rano ini nih kan itu itaqallah itaqallah mulanya rano khotib-khotib NU petakilan ini lain yang ngono tongkatnya. Alhamdulillah Gus, niki jamaah makke tagihane niku ngeri Gus. Nyuwun servis to ya Gus. Nah niki, wong aku ngenteni tekan awan ora apa-apa pokoke oleh servis karo Gus Muafiq ngaten. Nggih, nuwun sewu. Nggih. Pinar arek ya dadi menawa. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Setyo alim, setyo ulama, setyo kiai, Pak Maksun yang kang kalau hormati, Bro Duriyah kang kalau hormati, alumni santri, poro hadirin wal hadirat yang kang mulia, nyun ngapunten yang kang kata, muacet tuh dalanin. Terus
kewajiban kita panjenengan sedaya. Ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso. Niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Lu malaikat niku pede lho. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten kok ajeng dadoske pemimpin jane. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ana menungso kok ngerusak. Niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dados ajeng gawe omah. Niku yang ngrusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso niku ya ora iso nggawe omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus mosok wit pari ya mboten iki. Lha iki. Dadi ten menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Napa-napa niku sesuai kehendaknya, wit ya sampe tuwek ya wit. Nah, nek menungso ya mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan. Niku ngrusak omahe Yuyu. Lha dadi menungso niku ya panjenengan wis ngoten niku ta. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengan malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Uwit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi uwit. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal uwit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangane malaikat menungso ya jin ngrusak. Mulane kalih Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'a tak gawe donya ya sing menungso. Ya sak karepe. Lha mlah. Ajeng nggih omah watu ngeten iki ngrusak gunung. Nek gunung mboten dirusak, niki mboten iso ndek omah watu. Patel gunung iku omahe Trenggiling. Ndek nggih ta. Lha mulane sing paling mboten adoh niku arep nggih anake ngrusak anake wong. Lha niku jeneng menungso, dadi jeneng aja kuwur nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa lontong ngrusak godhong gedhang ketoki lho. Wa yasfiku dima' dan menumpahkan darah. Lah sakniki meneh esuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso. Wedhus pira dijagal mendinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoke apa pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran niku kawitan dimulai kanthi sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Belum lo, pokoknya sepenting sama nakoni nek donya niki tak Gusti Allah sampean nganggu. Lha mula menungso niku
paling enak urip dadi menungso paling enak. Soalnya bebas. Orang ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti koyo celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok ngono mesti khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal ngono. Lah iki khilafiyah. Dadi iso lho. Lu mulane sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dhewe menungso, uripe niku enak tur temoto. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapiane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho. Lah. Lah sampean kan ora ngerti apike taek. Mula ya wis krentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike taek di pabrik pempes. Ono merek ngene, merek ngene. Ngerti apike getih ket, iso duwe pabrik pembalut softtek. Niku sugih kabeh wong ora ana sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Duwe pabrik sikat kok pabrik odol mung ngurusi sing nempel nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso mesti entuk kaapian. Wis ngono tok mawon. Lha sakniki pundi ayo? Sampeyan itung iki. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu-ibu. Ibu la ilaha illallah ana kembang templek nondas yo apik. Yo payu ngene. Iku lha sebab ngerti menungso. Lho ana bakul kupluk niki ya sebab menungso. Lho mula. Lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono ki wong Cina. Wong Jawa ki ora patek ngerti. Ngertine panganan kok Cina opo ngerti. Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong opo diurusi. Dudu. Wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Heh ngurusi bokong. Pun sak rai iki lho wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digekke lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono yo. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona wis sugih-sugih kok nggih. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar. Lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar itu awitane ya sebab teko wong sing ngerti menungso.
Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya dikeke sekolah. Sekolahan. Akhirnya ana guru bareng lho soalé ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren bareng niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone ni ben menungso ora kluyuran golek kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sakulan 200 triliun niku. Dik ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini mbayar, ngono mbayar. Jadi kadang kita membaca ayat-ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Manungsa yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksudnya apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono. Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun wa dhuri zinin wa al baladil amin. Ngono ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok wong imami tok. Iki dikira-kira lha nek wong e ngerti. Oh iya. Oke. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Iki yo menungso tok. Aduh. Wah ana sing ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono lho. Ya coba. Dicoba. Dadi sakjane niku. Dawuh niku nek kita pelajari niku. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gedene akeh niku yo mung arep nambani menung. Menungso ana mixaden, mix subgrip. Mik sak mbah lho sampe miksu niku ya perkara. Lha iya. Dadi dunya itu berkembang itu karena apike menungso. Mulane sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lho sak awak ngoten iki. Lho. Tapi lirikat yo kaya napa mawon. Dawuhipun Allah niku tetep pasti niku. Napa? Summa radatnahu asfala. Wis niku wis ora iso kok. Wis sitok wis ora iso dilawan niku. Summa radatnahu asfala. Sabe wae iku wis mesti niku. Untune menungso. Mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono. Wayahe protol yo protol de. Wis ora iso niku wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata niku nggih. Diombeni vitamin A bendino sekintal. Oh melamur ya lamur. Enggak. Wis niku. Dadi wis maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi niku. Wo saya gedhe saya apik tuwek elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur swidak no. Ambungen moh. Dene iki menungsa. Sik menungsa dadi wis ora iso. Mas sing sepuh-sepuh iki ya tau nom. Iki sing nom-nom rung tau tuwek. Mulane kadang wong nom iku kemlinci rung tau tuwek. Nggih untur lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jajah kata kudune cok. Apa iki wis ora iso. Wis pokoke wis kabeh menungso iki. Sampai batange menungso iki lho. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak niku ibu-ibu esuk-esuk niku tesih kluyuran madosi. Endi kok ora ana dodol iwak batange iwak. Greh. Lah batang menungso niku royokan buang. Wis gegek nanti buang lu suwen kok ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib.
Lho subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Ridho dzalim illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Nek kecoba wong iman terus kelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek yo royokan ngambung. Ngono kiai-kiai zaman delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai makem. Oh gedhe yo. Monggo-monggo ya, monggo-monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek ya sik, monggo-monggo po. Monggo lho kok apik. Jadi amanu amilus sholihat itu selamat tengriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gedhe mlaku dhewe. Wong ngene apik, tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai niku banser sampe nuntun-nuntun ngene lho. Lu sebab amanu amilus sholihat. Jadi lha coba nek wong elek lho, alah yo yo lewat lho jojo separ-parek. Separ-parek gua batang ngono. Jadi itu apa? Omong. Cilik niku yo ora omong ngono yo didongakno gek tak ngomong, gek tak ngomong. Wong nek gedhe wong apik niku yo dikongkon ngomong. Tekan sepono yo dia dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe? Soale sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak donya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Muga-muga amilus sholihat dadi sing saleh. Soale wong saleh niku wis rawani malaikat niku rawani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak donya. Oh entuk donga. Sebab napa? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lha ben salat mesti wala ibadillah. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isih ana sing wani at-tahiyatul lillah. Tapi nek pun wala ibadillah sholihin wani kumpun. Niku ora ana wong wani ngilangi niku anger tahiyat. Jadi mulane wong saleh niku uripe enak sebab napa? Didongakno wong sak donya bendino ka ono lerene. Wis ora ono lerene, purwa dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak, niku gek zuhur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibaratnya kaya power bank. Setrume ora iso entek wong mendino disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lain. Lha mulane iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulane tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Jadi penjenengan neting sekitare wong saleh niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndonga. Wong saleh, wong saleh niku lha wong saleh niku iso nambani ati delok wong saleh niku. Marani kuburane wong saleh. Juga tau tak. Mulane ku sing paling enak kula-kula niku nek nambani ati paling enak ya kumpul wong saleh niku. Soalnya si papa angel terus ada di tombo hati kaping apa moco Quran dengan anganan sama angel ini orang ngerti hati ini orang ngerti rasa moco ya repot
sholat pengin tak wah zikir wengi ingkang suwe. Sebuah ilmu besar sampai wong soleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi sing paling pinter menjadikan wong soleh itu menjadi gerakan sosial niku wong Jawa. Sebab napa? Didongakno wong akeh, mula wong soleh ning Jawa niku ora kemaruk. Carane ngono ora dienggo dhewe mulo wong saleh niku nek apa-apa ora gelem ijen mesti ngejak liyane soalé timbal balik didongakno wong sak donya mulo wong saleh niku nek nglakoni apik ngejak liyane mulo wong Jawa niku nek wong saleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen mesti ngejak liyane sing wong saleh donga liyane dikongkon hamina amin gue nek kepegel bae amin lho dak oh ya alhamdulillah rabbil wareng sing melu donga kok tambah akeh wae dijak ning alun-alun purwa dadi jenenge istighosahku ora bareng pun tekan alun-alun purwa dadi sing melu tambah kathah sing oleh barokah wong saleh ora meng sing melu ndonga tok sing duwe ado-ado ngepak wae kudu dicoba sing duwe bakso-bakso nepak payu sing duwe son-sone payu bahkan sing duwe larutan penyegar nepak payu gerakan doane wong saleh menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat oleh barokah wong saleh sing do kula wong Indonesia iki aman sebab nopo wong saleh gak dipekde dadi lha nek sing liyane kan saleh dipekde dhewe tunggu meneh ayo ini tak pikir kata ngerti yo tunggu ento kalau di kantani dongo dewe-dewe. Ini miliknya wong Indonesia. Kulo jenengan ojo gumun, kenapa Indonesia iki kok nek didelok negara ngene ana pilpres ana apa? Pilpres, rampung pilpres, rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat sing duwe agama sing soleh, sing ora soleh, kebagian dungane wong soleh. Oh, niku siji. Wong soleh selawatan. Nggih, wong soleh selawat. Allahumma. Nek tanggone melu. Yai melu. Nang iso muni ya. Lha kula niku selawatan kok model wonten niku ora matuk ya. Lah karepmu nek rada dangdut ngono piye pun ya. Ya siapa jatuhkan? Benar-benar ya Rasulullah salamun alaikum. Tengok-tengok waduh gue pun apa? Tengok-tengoknya ini jatuh duduk nek campur salinan gue. Ayo Nabi salam alaikum. Ya Rasulullah salam alaikum. Numpak kok mate nabi niku ora mung arep kok ngono ya ora mung
lawat ae wong kene macam-macam jenise. Nah, ana sing melu Habib Syekh ya cara Arab. Yahanana, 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 yahanana Nabi Muhammad. Zalika menjadi gerakan ke masyarakat. Sing mau di pelabine putih-putih teko dengan Habib Syekh. Sing pelabine ireng-ireng mafia solawat. Segala yang ada dalam hidup ujos. Wah itu tekan alon-alon di bakul sepanduk yo payu. Bakul kakak pancing di payu loh kain ireng-ireng payu kain putih rubah kok ini berputar itu berselawatan itu pirang atas juta kok lah itu nek mulutan yang piro saulan itu kurwa dati tok duit yang ditok nol karo untuk kehidupan itu pirang puluh miliar itu nenek konten itu perai dengan roda ekonomi rambut berputar priyek kerukunan tidak terjaga. Ono wong mati. Wong mati niku lha yen nemen terluka to. Cara wong sing diribut to niku. Tidak matan keluarga bae kok amalu tidak dicalasi. Nomor 1 apa? Sedekah batin dari hati. Lho sing kok kok kan. Wal ilmu yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat. Lho sing kok. Bagus bawa latin solid. Ya iku kok. Kalau saya ngomong pak, woyo yo karepmu lo ngomong pak. Tapi bareng kaya santri, lagi mau soleh mati. Dua anak, lo gini, anak elok donga. Oke, mau biasanya anak itu donga ulangannya wong tua, mulai donga coy jene, jangan tau ngomu, jangan tau ngomu, panjangnya kok soleh berikir ini dong orang tahu ijen akhirnya begitu anak sing soleh ini kudung ada ya teko sak murid teko sak konto temeriku akhirnya ya ada dongo ada sebab ilmu ada sodako lalu lah nambian ini ada orang mati ada orang apa ini beleno sapi tetako kalau ngeten iki biasane nek wong biyen nanggap wayang. Mugi wayangan wong biyen. Sebab nopo? Wayang niku iso nekakno wong akeh. Dudu kok sing mati jalu wayangan niku mboten. Wayang niku iso nekakno wong akeh. Akhire ana bakul sate teko. Satene payu mulih seneng. Seneng niku nopo? Ikhlas syukur niku sedekah. Tidak perlu hakik kotor uang biar ni main kono orang kau jadi sedekahan tu, semati ya lupa ayat tu buat dan pulano saat ni dia sudah lo pulau jadi ni si moro hakik otak kurang, lawan tu ni gua bagian otak kurang, aku biasa nulolek, dulu tu ni gua pulano akhirnya telung dino, pitung dino, tangpulu dino, nek wong soleh ni gua ono kancane wong donga ono kancane selawatan ono kancane akhire sampai akhir menghasilkan ya diparani kuburane wong saleh lek wis marani kuburane wong saleh bis pariwisata pak payu elep payu nyambut tamune wong saleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone pak payu dodol katok-katoke payu sampe copet niku lho iso urip ning makame para wali. Lho, iki. Terus rukun ning makam wali coba gak rukun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung rombongan sijine teka. Assalamualaikum kamat. Orang nek gentenan Kang. Aku sik ya ora bareng-bareng pito-pito ana teko meneh.
ila kadrotin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alfa tk urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu auna lillah azanakallah bifadlillah rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makam mumu ya iso ayo jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda wis geger niku sik to gentenan ngono tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu tiba-tiba ana teko subhanallah insyaallah ya syekh assalamualaikum ana sing ngono ya kelakon ngerti-ngerti ana sing teko mlebu nuk toleh ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono yuru kan. Nah itu terjadi nih makan jadi mulano nggih ta wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun sing rapat sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, ini rapatnya asli kayaknya, ini yang ribut kayak. Beda ubel-ubel yang padu dek wong Jawa rukun beda pilpres itu biasa jadi misalnya pengajian ini biasa oh kaya ini 01, oh kaya ini 02 oh kaya ini 03 alah, pemilu pesta demokrasi ini sesek rukun menang Jawa itu rata angin. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dongane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Cirebon, irawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Lemulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus terkiai itu ya ono batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sakti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rong dhuwuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sakti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sakti, ora ana wong wani. Wis go tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane khotib niku menangan soal ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem cekeli tongkat kali ken maca bareng maca ya alus wong maca itaqullah itaqullah coba nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Enggak begitu tongkate bid'ah ini tangane saudara Jokowi ya ngono saudara Prabowo saudara Ganjar saudara Mahfud saudara ngono ya ini saudara Anies ya ngono macam ngono ini nih lah nih rano ini nih kan itaqallah itaqallah mulane rano khotib-khotib NU petakilan ini rano ngono tongkate
lenggih mulak no golek ana masjid sing ngawur-ngawur ya masjid raning tongkate ngono. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihat kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Ono ganjaran sing kadon teke sampean. Niki lho. Lah niku nek ini terjadi, maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buah tin. Niku simbol Nabi Nuh. Medun pur, medun kapal, petuk buah tin. Wazaitun dan buah zaitun itu sumpah Allah kata ulul azmi Nabi Isa, Nabi Ibrahim, tanah Filistin. Waktu di sini demi sumpah Allah kata Nabi Musa gunung Tursi Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah nopo wahalal baladil amin dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara mulanya menungso nekaurus sistem beragama nekaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lo ayo. Jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot ngene mboten. Mangkana Islam niku diajarkan pentul nopo ciptakan keamanan bangsa dan negara sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk menungsone terjaga agamane terjaga. Mangkane Rasulullah niku pun disebut tentang keamanan sebuah negara tentang balat. Maka menungso sing beda-beda aksane takwim beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Jadi wong iki karena sing sadar kadang nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ro'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora enek. Tak iki ndi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ro'iyah. Jadi rakyat mangkane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing rapate ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ora patek Jawa. Lah ana wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku, biasane ora patek Jawa. Lho soalé Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa, lho kadang ora patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa, niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan Syaikhun Ustadzun, ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ing tombak Kiai Pleret. Kula. Lha kita tel
nidon muridun santri musola langgar Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu kok. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora eneng. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ya mahalah Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air sak anane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softec. Nggih to sabun cuci napa mawon Rinso. Kabeh minuman botol aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono wae ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ora patek Jawa, mulane agama rusak ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gel, ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lha wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disugo kongwan. Bareng dibuka isine renggi. Ngginane Jawa. Ya ra tumon. Nengke. Lha nek wong Jawa sebab napa? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Mau nek tukulane teng pundi teng Arab mriko. Kawitan teng Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ra ngerti kitab suci. Sing ngerti nabi ni wong sing duwe kitab, wong Filistin gak ada wong Medina. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lha kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lha wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi apa. Wong nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ra duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Dadi mulane tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mriko tesih jahiliyah. Mriki pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Mangkana wong mriki niku gampang tatonane wong pikir biyen wis terpis temo. Temo ta. Dewata Cengkar niku wis duwe kraton gedhe teng Purwodadi. 500 sing teng Jepara pun enten Kalingga. 450 teng ujung kulon pun enten Salukanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara. 450 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milokno dawuhipun Allah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Rano koncone nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lha niku galak karo wong kafir, asyidda walal war tawur ae wong jane gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam niku dadi kabeh golek napa matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun napa sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matu fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhire ana sing nandur ning Eropa digowo Torik bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dipeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur dateng Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal, ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki. Sawahe wong mriki. Wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mriki.
Beriki, ngoten lho. Dadi sifatnya kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih, biji. Mulane yo isone gek yo kayuku, yo kayumu, yo kayuku, yo kayumu. Isone lagi semela Rohman, Rohim. Lha kok tandur ngoten niku mangane sing ditandur kawitan niku yo hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak, cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa, suarane ban banter go nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni la la ilallah la la ilallah sing wong Jawa ben krungu iso nirok nirokke salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah telu biasa dicagaki supaya bajak ben iso kabeh bajak mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan. Nah kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan diwantal teko. Niki ngeten-ngeten iki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soale ana cagake wong ditandur kok. Kazar'in kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih, haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makan jan kak baik triplek. Lha ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten wong dhek niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarain bener-bener kaya tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ngono wong marap ngono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja apa padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bajek jecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki le mboten krasa sayidine tanduran mriki Allahu Akbar. De sarunge bolong iki ngoten. Allahu Akbar. Sampai ini wajah tu wajah. Awar gerak. Ya Allah, cari polisi sepatu kuku danan. Lha ya Allah, kemau ana ting, bakso. Bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda. Suwe. Lengur terus kiai ini kok ngimami Allahu Akbar. Matane makmume ndelok nyetop apa to yaiku iki. Nyemlane kiai Allahu Akbar. Wong kiai kok lagi layangan. Nyemlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu Akbar. Nggih, iku sampeyan nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampe nggih. Tandurane wong baleni malih. Aja lali nek menungso niku sesuk bali teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji. Niku karo mbah-mbahe dhewe ditandur, gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning Jumat. Dumeci ora lali nek menungso umur iki kok digekke tembang. Ngulang ini nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling. Soalnya wong Jawa niku hobine nembang.
ono mentok yang nembang tok, mentok tak kandani, ono mentok kok dikandani. Muru lendang ngono ya ning ono lendang cahayu nembang. Nggih to, muru pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek wong Jawa apa tumon. Demok silit kudi kenayo kan kendang cepol ayo bol boleh pitik lho Jawa. Lho langit ta? Ayo lho niku Jawa lho mlane tembang. Saking apa sebab ben ngerti. Kayak tembang jenenge moco barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lo loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadoh pun wong Jawa ben paham dijeneng ki sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo ki kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya Rahman ya Rahim nek nganggo kiwa sono mata kaji ajiku jaran go oh ya I love you rusak pengen rusak nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono mata kaji ajiku Bandung Bondo rasa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu monggo ngono niku ya Allah. Utawa gua pitik cemani munggah gunung Kawi. Jadi kiwa tengen bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ora tau wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ora tau wates yo ketemu. Padha padange. Ming padange siji, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong ming ngono tho. Golek pitik ilang nganggo baterai sentolo mriko pitike yo ketemu. Nganggo blarak dikendel diobong pitike yo ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iki pitane nar kali nur meniku tok. Lha mulo menungsa urip niku kaya kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo fan fukur ruh sebul nyawa medun ning dunyo manggon jero roh niku Mas Kumambang sambut ngapati mitoni dungakno nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mijil niku napa lahir le nek mijil lanang ya akeh kaya wedhus loro nek wedok siji lah nek wandu ya siji setengah mijil di akeh koi jenengi sing apik ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo jeneng duwe seke lha nek pun bar micil tembange napa kinan dilah ciri-ciri niku sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ora gelem ngaji tempiling kaya ngaji kok layangan ketok layangane kaya ngaji kok ngegem banting handphone nek bar ngaji tukokno meneh ya wis wonten niku bolong kinanti niku wayahe ngaji. Soale nek ki nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange napa gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar jumbo gambu tembange napa dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le legi itu bojo bagus ganteng kaya pamaksun gula uripe enak lah ini itu bojo wis rupane elek ora tau duit senengane apa senengane apa niku saniki nek tengane ngeslot lah pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita
Nek di tenaga tokno tenagamu, di bondo tokno bandamu, duwe ilmu tokno ilmu, ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tato naga mangap wis mengkeret dadi gambar cacing anu kuwi wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku batok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mongkar nah mesti takoni merebuka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapuk tawak ditadahi karena malaikat rokib ojo to kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya ngono ilat gubuk randi alif bata di ono coroko nah wis gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo pengajian ya teko sinau iki lho catetane ono lah kok turu ora apa-apa sinau yang anggar melek ya matane ngaji anggar ngrungokno kupinge ngaji lha nek turu ngene iki bokonge ngaji ya dihitung bokonge wata syadu arjulhum oh ya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga eh bokong tok lumulono sampean usah sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki sinau eh sembola sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pun enggak soalnya wong mati nek dihitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah mulano nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu napa tore tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang ya iku lho diulang nyebut asmane Allah kok lak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah terus matane diulang wong ora iso nyebut matane kon melek ya Allah ya Allah Allah ya ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut nganti gedeg ya Allah ya Allah tangan ra iso muni dikengen nyebut nganti nyekel tas tasbih bokong ra iso muni kongkon lung lungguh dengkul ra iso muni kongkon si sila ya Allah ya Allah ya Allah alayung engko atine diulang kongkon ten tenang Allah ya Allah lah suwene lha iki diulang mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah tangane kelek barang panas masya Allah ndasi kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sing ngerti dhek isih urip lha akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta delok pitik munggah masjid alhamdulillah lillah begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter akhirnya santriku iso praktek toharoh ngersi telek kondur mas ya ini rana pitik buka masjid gawa telek latihan ini biye tapi kan wong kiai lah itu gawa telek dari kemulaan anu wong nabi dibiasa anu nyebut sak waktu-waktu pasti kenal Allah aku kondo yai wiritane ping pinter yai ping sewu mboten kuat ya ping sewu tapi pira 900 mawon ping 100 mawon lah sing 900 panjenengan kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon jenengan kan supir lho ngoten niku lha kok kiai ini ora kurangan akal ketitipan santri ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai ora kok nyuk dotas bae ngono nggih mboten ketitipan istighfar ping sak miliat dan kiai ini ya enteng sih iso dolan kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono ya isih iso dolan nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan nek kiai wah isih iso dolan subhanallah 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 adada ma khalaqallah subhanallah adada ma khalaqallah rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah lha kaya semut e pirang triliun. Iki ilmune Sayyidina Ali.
Dengar dari dalam bulan, teman waya-waya mati. Nek isik melu tore, kau bilang apa? Niku dihitung murid. Sak waya-waya mati, mati ni murid. Niku mati ni wong belajar, mati sing Singapura Gusti. Allah, orang kau juga saking hebat, ngono boten. Tapi niatan belajar ni kau sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau, sak waya-waya mati, kaitung mati ni wong sing sinau. Lho ngono. Mana segera kelam sinau marah buka, marah buka, hehehe pok, apa ntar melekat, akhir canggah bulu ni kek, ngono, langsung wedi dulu akhirnya cemplung non rokok, diudek dari non rokok, diangkat gantung kau siwur ni, diwil, tutu i modal madil kau tarangan bodol, kau cek melekat acur kau ketebok bo. Besok mulai pangkatnya menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek kantung siwur tarangan bodol ketebok bo. Iki nandur biyen ngono lho ilmu ne kazarin niku ya iki. Lah bareng tembange ana masuk musike ra digawekno, digekno musik slendro pe. Pelok sing munine nang ning nang nong ngendang tangan tang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Wong urip wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis apik terus mola. Dekate menungso kadang apik, kadang elek. Tapi nek kepengin pungkasan apik dangdang gung dangdang bali onang sang yang agung fafiru ilallah bali onang Gusti Allah mulan dangdang gung tiyang mriki mboten ngerti dangdang nang ning nang nang dangdang yo. Nah terus dikeimangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh keimangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah daging panganan barokah niku mboten diobong kali genin ro ka mulo dungane barik lana niku terusane wakina ada banar lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen suara kaset iki lho nyimpen suara lho apa meneh panganan dungane Allahumma barik lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didongani Kanjeng Nabi barik lana sebab dongane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham nggih mboten ah tanggane sampean niku ora Jawa prejengane kon ketok Jawa ning ora Jawani. Wong dungane barik ya barokah. Mangane wong lulus-lulus Ka'bah tabaruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabaruk barokah ya Allah barokah sampe lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah ora wani ngelingno. Sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkat mubha roka ono udan sampean barokah rawani ngelingno wong minas sama imaan muba roka ledungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barikli mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen ora cocok ganti mawon barikli. Lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan. Soale dongane Allahumma barik lana. Lah dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah. Panganan iki dongane barokah ya barokah, dongane liyane ya saged. Sampean kok ditolak cintanya ya nggawa panganan dongane donga I love you. Innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you. Mangkane calon lurah nih paling wedi mangan nek ora kenal. Ngo jangan-jangan manganane teko lawan politiknya. Diseni donga Linggis, "Lho, mangane ngene berkene." Lha melane ibu-ibu niku pun siapno panganan, nek pengen napa-napa lewat makanan.
Di anak itu ngani ke orang mandi. Ya apa-apa anak orang mempan. Bodoh diulang rangan nyantol. Belas entai kapur sekilo rangan nyantol. Cikuk panganan. Wacakno ya fataku ya alim sebulno pakakno. Paringaken. Wana gelutan wacakno ya Allah ya latif. Wana orang sehat wacakno ya hayu ya. Ayo bojo kok pengin rabi meneh wacakno ya rahmanu ya rahim. Nuwun. Bojo kok malah kopak kopi ngono. Bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahmanu ya rahim. Rahmanu ya rahim. Mboten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombek no beres ngono sing enom ya tambahi hanya dirimu yang bisa membuatku tenang. Tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma lemulana nih ono acara-acara sampai nek tabarruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku enak lah wong sakniki mboten paham barik akhirnya pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak akhirnya bareng arep dipangan ra enak pakano piye sing barokah lho nggih pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongine ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho niki sebab napa kazar en kaya tanduran Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur kaya ngoten niku tiyang saleh nandur. Akhirnya dawuh kazarin akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Kuper dadi tanduran sing pontho-pontho sing mapak anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indo Indonesia maune yo ya kayu ya koyum yo kayu kuyuka yu Musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo sing maune wudu dadi wulu niku lho sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia wong salat paling akeh wong Indonesia wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa nggonmu padu kan entek ngono arep gorene petita-petiti ning kene sinau ning kene karo wong Jawa islami rukun damai sentosa la ilah ilulah la ilah ilulah nangge. Akhirnya orang sing model anyar kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora kang, kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir gendiraku merah putih wana gendiraku sebut tahrir aku gendira PKI yuma palu arit tapi aku neneng sawah tetep nganggu arit lu ngonu kang yang nganggu pak palu lu ngonu kok angin gak makanya Islam di Indonesia ini bisa rukun kok ngeten dan semakin banyak ini ayo orang ribut yang ditandur mbiyen bambai dewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengin kaya klambine nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i dikethok kali para wali, kethokan klambi syar'i sing isor diarani syar'un.
Nah wong Jawa rati kurup ain duwene monggo poto ngomulo sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa klopo isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur, nek pengin mlotrok plotrok. Ngono kok angel. Lha mriki niki beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun? Indo Indonesia aman pengin singgote dawa ya dawakno. Nek mek 12 ngono ya ora usah. Lha sakniki Afghanistan mung perkara jenggot bedil-bedilan kok. Mung perkara katok paten-patenan. Suriah padha. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah niku napa? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe mulana ya Islam enak, tercipta baladil amin, keamanan bangsa dan negara tercipta ya di Joko polisi, di Joko tentara ngoten niko bagian Joko keamanan bangsa dan negara. Akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya, terjaga apik, ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil amin. Dene iku lha mangkane kaya ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan lalu iki bid'ah salah dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora orang duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol ora oleh, tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho, suwuk ora oleh, ganti rupiah. Alat musik ora oleh, diganti lambe tum dem dem tum dem dem. Duhai. Le. Zikir ora oleh, tahlilan. Diganti kalimat thayyibah. Soale lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halal ayu halilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil, sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e wong angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra, ni manggon ning Kalimantan ya Kalimantan, ni manggon ning Jawa ya kudu Jawa, ni nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang lek gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiai ne panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek Jawane. Jadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Tiran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile ndi?
ngopo eneng lho ya ngono ku ya isih rasa baru ngono menyang lagi anyaran tahlilan niku sebab ndongakno wong ma wong mati lha ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran kangge kalimat thayyibah ya oleh ngono padha karo tamu subuh es teh iki kok di es teh ya kok jero sumur kan akhirnya jero sumur boleh es teh ora ketemu. Nah ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sopoe sing dadi ya presidenmu sesuk mula sopoe aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampe ya. Wis teko nanti tutno ana ae. Wong ana telu apa ana soblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Lah nek aku ya ana sing kenal kabeh telu sampe tanyang. Sapa sing pengen aku milih? Ngono lah nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal lah nek gak nyambut gawe yo gak mangan. Wis ngono mau. Oh, sing penting ya ana bolone dhewe-dhewe ngono. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budalane TPK engko sakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampeyan iki tanggung jawab nyoblos. Engko diukur kanggo jentike niku ana birune apa ora. Ono cowok aku biru liane, biru neng TPS ya Elonil. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing mau nikazarin tatus akhrajat ahu faazarohu fastaghladu fastama'ala suqi yu'jibu zurra al-yaghidu bihumul kuffar amma ba'du. Lho niki gek muka dimau. Lho niki dereng mulai ngaji. Enggak tereng tenang mau tapi peudan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan male. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umure dawa kabeh. Dong ngaji muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholis, njenengan kita derei, mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعما كافيا ومزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم افتح علينا فتوح العارفين واتق واصلنا من رحمتك وذكرنا ونسألك بفضلك يا الله اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير وادرنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله الخاتمة اللهم سلمنا المسلمين وعفنا المسلمين القيام شر ما شابنا من أجل الله ولدنا ذريتنا إلا بإذن الإيمان الخير العباد المسلمين الخيمة بدون الإيمان لا بين أمتنا بشيخ مشيخنا وجدتنا وجميع حاجتنا يا الله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعفهم وفانهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لهم اللهم اجعل القبر مرتبة الجنان اللهم اجعل القبر مرتبة القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بيعقد من نرجو إلى ربك رضية مرضية فادخلي في عبادك جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد